Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi bitarani amin. Soalun hal qaulullahi ta'ala. Ana ta utawi dawuh Allah taala, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajatullaha tawwabar rahima. Rupane dawuh niki walau annahum umpama sak temene wong akeh iku idzalamu ing dalem nalikane padha tumindak zalim sapa ngakeh anfusahum awak dhewe ne wong akeh iku jauka padha teka sapa wong akeh ing sira. Andaikan orang-orang itu ketika berbuat zalim menganiaya diri mereka sendiri, mereka mendatangimu wahai Muhammad. Untuk apa? Fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura kabeh Allah ing Gusti Allah. Kemudian mereka meminta ampunan kepada Allah. Ditambah wastaghfara lan ya njalukke ngapura lahum kanggone wong akeh sapa rasulu rasul. Lawajadu mongko yektine padha nemu sapa wong akeh Allah ing Allah, nemu tawaban ing zat kang utawa hale zat kang moho nrimo taubat rahiman tur ingkang welas asih. Andaikan mereka ketika mendolimi diri mereka sendiri, mereka mendatangimu, kemudian mereka beristighfar meminta ampunan kepada Allah, dan Rasul pun ikut memintakan ampunan, maka niscaya mereka akan mendapati Allah sebagai zat yang menerima pertobatan mereka dan Allah sebagai zat yang maha pengasih. Nah, ayat niku iku bakin isih tetep. Apakah ayat ini tetap berlaku maknanya ila yaumil kiamati sampai dino kiamat? Au annahu utawa saat temene qauluhu ta'ala iki iku intaha wis tutuk atau wis mandek. Apa qauluhu ta'ala binti qaulin nabi sebab sedane Kanjeng Nabi atau pindahe Kanjeng Nabi minal hayati dunya saking kehidupan dunia. Jadi prinsipnya apakah makna dari ayat ini? Jadi ayat ini yakni maknanya kan jika mereka berbuat salah, wong-wong ki do gawe dosa, sowan Kanjeng Nabi, njaluk bantuan Kanjeng Nabi biar dimintakan ampunan kepada Allah. Nah, kemudian Kanjeng Nabi terus memintakan ampunan, ya Allah ampunilah mereka, itu kan Allah pasti ngampuni. Lawajatullah tawwabar rahimalah. Niki seperti ini apakah masih berlaku saat Kanjeng Nabi sekarang sudah wafat? Nah, niki lho pertanyaannya seperti itu. Nek mbiyen saya urip kan beliau tesih sugeng, beliau masih hidup, orang-orang setelah berbuat salah tinggal sowan Kanjeng Nabi. Nah, contoh-contoh memohon agar dimintakan ampunan ini ada banyak ya. Misalnya saudara-saudaranya Nabi Yusuf misalnya ya. Itu kan qalu ya abana astaghfir lana dzunubana inna kunna khotiin ya. Atau qalu ya abana astaghfir lana dzunubana, ya mereka berkata ya abana astaghfir lana dzunubana, wahai bapak saya tolong mintakan ampunan kepada Allah dosa-dosa kami. Ya, contohnya ngaten niki nggih. Lah nek saniki Kanjeng Nabi wis sedo, apakah ini masih bisa kita seperti itu? Sowan ning makame Kanjeng Nabi, kemudian kita matur kepada Kanjeng Nabi, atau Kanjeng Nabi kemudian apakah masih bisa memintakan ampunan padahal beliau sudah wafat? Nah, ini pertanyaannya itu. Al jawabu tai jawaban iki. Innal ayata sak temene ayat allati anzalaha kang nurunake ing ayat sapa Allahu Allah ala nabi ngatasé nabine Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi suratin nisa rupane ayat walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulullah wajatullaha tawwabar rahima.
iku ayatun ayat mutlaqatun kang mutlak. Mutlak. Maknane mutlak laisa ora ana. Iku laha kedua ayat apa muqayyidun perkara ingkang ngoyidi atau yang membatasi. Ini tidak ada sesuatu yang membatasinya, mutlak. Muqayyid mau nasyun kang bangsa nas. Ya. Misalnya di ayat itu tidak ada walau annahum idzalam anfusahum ja'uka wastaghfirullah wastaghfirallahumur rasul madamahayan pamane. Ora ana kata-kata madamahayan selagi dia masih hidup. Nah, ini berarti tidak ada yang membatasi baik secara nas, ora ana redaksine, wala aqliun lan ora secara akal. Lan ora ana muqayyid perkara sing membatasi secara akal. Secara nalar pun ini tidak ada yang membatasi. Saiki nalare kan tidak membatasinya bahwa ini hanya berlaku ketika Nabi masih hidup. Secara nalar tetap memungkinkan bahwa beliau niku baik masih hidup maupun sudah wafat ini bisa saja. Falaisa mongko ora ana iku hunaka ana ing kono bab atau kono ayat apa ma barang yuqayyidu ingkang batesi ngoyiti apa ma maknaha ing maknane ayat batesi bi hayatin nabi kelawan uripe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunyawati kang bangsa dunya ad-dunyawiyati kang bangsa dunya. Jadi tidak ada yang membatasi bahwa ini berlaku ketika Nabi masih hidup di dunia ini, tidak ada. Sehingga fahiyya mongko utawi ayat iku baqiyatun masih tetap berlaku ila yaumil kiamati tumeka besok dina kiamat. Fal ibratu mongko utawi kang den wilang bil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an daiman ing dalam salawase iku bi umumil lafzi kelawan keumumane lafaz yang dijadikan acuan dalam memahami Al-Qur'an itu selalu keumuman lafaz. Lafadznya yang bersifat umum, nah niku sing dijadikan ibrah. Walaisat lan ora ana apa ibrah iku bi khususis sababi kelawan khususis sebab. Artinya ayat itu tidak berlaku hanya secara sebabnya hanya menjawab satu sebab turunnya saja, tapi berlaku secara umum. Ya, meskipun banyak ayat-ayat itu diturunkan karena sebab-sebab tertentu ya. Tapi ayat itu berlakunya hanya bukan untuk sebab itu saja, ngoten lho maksudnya. Nah, paham nggih? Wa man utai sapa niku za'ama iku nyono sapa man takhsisatil kal ayati ing khususe atau ngususke mengkono-mengkono ayat bi hayatihi kelawan gesange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang menganggap mengira bahwa ayat ini hanya khusus ketika Nabi masih hidup utawa au takhsisaha utawa kekhususane ayat bihi kelawan wa man za'ama takhsisatil ayat bi hayati salam au takhsisaha bihi kelawan man fa alaihi mongko iku ing atase man ayat ya utawi nento nekake sapa man bidalili kelawan dalil. Fal itlaku mongko utawi kemutlakan iku layah tajura butuh apa itlak ila dalilin maring dalil. Li annahu kana sedune itlak wal aslu ingkang asal. Jadi kemutlakan itu tidak perlu dalil. Karena memang hukum asalnya li annahu kana setuhune kemutlakan iku al aslu ingkang asal. La wa taqyidu utawi ngoyidi atau membatasi wa ya taqyid iku alladzi barang yahtaju kang butuh apa alladzi li dalili maring dalil. Artinya ketika orang mau membatasi dia justru yang harus menampilkan dalilnya. Yang mengira bahwa ini khusus untuk Kanjeng Nabi ketika masih hidup, mana dalilnya? Wong Qur'ane we ora muni Nabi ketika masih hidup atau beliau sudah meninggal, enggak ada kata-kata itu. Jadi ketika kamu mau membatasi, kamu harus bisa menampilkan dalilnya. Nek kemutlakan ora butuh dalil, memang asale mutlak kok.
Kalau kaidah kan kaidah nih al aslu fil asya al ibahah. Hukum asal sesuatu itu adalah mubah. Nah, ketika orang berani mengharamkan atau melarang harus ada dalilnya. Orang kok halal ki dalile apa ora? Tapi haram ki dalile apa? Karena hukum asal sesuatu itu apa? Halal. Muamalat ya al aslu fil muamalat al ibahah. Itu nek ibadah dan al aslu fil ibadat at-tauqif. La wa hadza utawi iki pemahaman ngene iki iku ma barang fahimahu kang mahami ing mas sepal mufassirun para ahli tafsir. Bal aktsarul mufassirin balik napa luwih akeh-akeh para ahli tafsir. Jadi mayoritas mufassirin iltizaman krana napa cecekelan bil athari kelawan asar. Contohnya mufassir kal Hafidz Ibnu Katsir kaya dene Al Hafidz Ibnu Katsir rahimahullah. Faqad dzakarul ayat, mongko teman-teman nutur sapa Ibnu Katsir al ayat ing ayat mau setelah menyebutkan ayat itu dalam tafsirnya yang terkenal itu tafsir Ibnu Katsir. Wa aqabalan nafsiri utawa ngetut bureni aqaba itu ngiringi setelah menyebutkan napa niku ayat kemudian diiringi dengan tafsirnya itu namanya aqaba niku. Ngiringi sapa napa Ibnu Katsir alih ngatasi ayat biqauli lan pengendikane Ibnu Katsir. Ngendikane ngene. Waqad dzakara lan teman-teman nutur sapa jamaatun sekelompok ulama minhum iku setengah saking jamaah Asy-Syaikh Abu Nasr utawi Syekh Abu Nasr As-Sabbagh fi kitabihi ing dalam kitabe Syekh Abu Nasr As-Sabbagh Asy-Syamili rupane kitab Asy-Syamil nutur hadhil qissata ing ikilah kisah al-masyhurata ingkang masyhur terkenal Anil Utbi saking Syekh Utbi. Jadi kisah sing masyhur niki nggih. Ini beliau menukil atau mengutipnya dalam kitab tafsirnya. Kisah yang bersumber dari Syekh Al-Utbi. Apa kisahnya? Begini. Kala ngendika sapa Al-Utbi. Ngendikane kuntu jalisan inda raudhatin Nabi. Aku mbiyen tau lingguh ana ing sandinge raudhae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raudhae tamane Kanjeng Nabi. Maksudnya makame Kanjeng Nabi. Karena yang namanya kuburan itu kan al-qabru imma raudhatun mir riyadil jinan wa imma khufratun min khufarin niron. Jadi kuburan itu bisa jadi adalah taman dari taman-taman surga, tapi bisa jadi juga adalah jurang dari jurang-jurang neraka. Ya, muga-muga kuburane dhewe ki ambak sedaya niku taman swarga kabeh nggih. Lah kuburan Nabi disebut dengan raudhah, kuntu jalisan inda raudhatin Nabi. Faja'a Arabiyun. Mongko teka sapa Arabiyun wong Bedui. Datanglah seorang Bedui, seorang pedalaman. Faqala mongko ngucap sapa Arabi. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Jadi nenggone makam Kanjeng Nabi dia mengatakan begini orang Badui tadi, orang pedalaman. Assalamualaikum ya Rasulullah, salam sejahtera untukmu wahai Rasulullah. Sami'tullah yaqul. Saya telah mendengar Allah berfirman begini, walau annahum idzalamu anfusahum niku wae nggih. Ja'uka fastaghfirullah wastaghfaralahum Rasulullah wajadullah tawwabar rahima. Saya pernah mendengar firman Allah itu. Wa qad ji'tuka lan teman-teman wis teka sapa ingsun ing panjenengan. Saya telah mendatangi Anda. Kula oleh teka mau mustaghfiran hale njaluk ngapura lidzambi kangge dosa kula. Kula nyuwun ngapura kangge dosa kula. Mustasfi'an tur nyuwun syafaat bika dateng kelawan panjenengan ila rabbi dateng pangeran kula dan saya meminta syafaat kepadamu menuju Tuhan saya. Padahal niki ning makam nggih niki nggih. Suma akhadha nuli tumandang sapa Arabi mau yaqulu iku yaqulu ngucap sapa Arabi. Kemudian setelah itu dia berdendang ngoten lho nggih.
ya khaira man tufinat bil qa'i a'zumuhu fataba min tibihan al-qa'u wal akamu nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu fihil afafu wa fihil judu wal karamu. Ya khairaman tufinat bil qa'i, ya khairaman duh luweh bagus-baguse wong, wahai sebaik-baik manusia tufinat kang den sareake bil qa'i ana ing tanah kang rata apa azumuhu pira-pira balunge man, wahai sebaik-baik manusia yang tulang-tulangnya dimakamkan di satu daratan, satu dataran. Fatoba mongko bagus minti bihinna, sebab baguse azum tipiye maknane bagus utawa maknane wangi. Apa alqau apa tanah kang rata kuwi mau, wal akamu lan gunukan. Akam niku tanah sing ora rata, sing gunukan. Nah, yang dengannya dengan adanya niku nggih napa orang yang dimakamkan di situ semua menjadi ikut wangi, semua ikut menjadi bagus. Jadi toba iso bagus maknane iso maknane apa? Wangi. Tapi saya lebih cenderung memaknainya wangi. Tiru-tiru nenggone napa niku? Nggon maulid-maulid niku nggih. Misalnya maulid Barzanji nggih, attirillahumma qabrahul karim. Nah niku attir, wangikanlah ya Allah, wangikanlah kuburnya yang mulia, kan wangikanlah ya. Itu contoh. Nafsil fida'u li qabrin anta sakinu, nafsi utawi jiwa ingsun niku al fida'u dadi tebusan li qabrin kangge kuburan anta kang utawi panjenengan niku sakinu wong kang manggon ing kubur. Fi iku ing dalam kubur al afafu utawi sifat wiki, wa fi lan iku ing dalam kubur al judu utawi lomo wal karam lan ya tegese lomo. Al karam iki maknane al karim, maknane al mu'ti qabla su'al, yang memberi sebelum diminta. Lah bar mendendangkan itu suman sorofan nuli terus budal sapa al arabi wong bedui mau alil ahdi dzikri nggih. Fa ghalabatni mongko nglindih ing ingsun apa aini mripat ingsun, maknane aku terus keturon, mata saya tak bisa ditahan, iku maknane ghalabatni aini, mataku mengalahkanku, maksudnya sudah enggak bisa ditahan, tidur. Lah dalam tidurku fara'aitu mongko weruh utawa ngimpekke sapa ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam finnamin dalam turu. Saya pun memimpikan Nabi. Setelah melihat ada seorang badui tadi ya. Nah, saya ketiduran. Dalam tidur saya itu bermimpi ketemu Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Nabi, dalam mimpi itu Nabi dawuh ngeten. Ya Utbi wahai Utbi. Utbi ilhaq nusula sira. Al-Arabiyya ing wong bedui kae mau, susulen kae wong bedui kae. Fabasyirhu mongko bungahno sira ing Arabi bi anallah kelawan sak temene Allah taala iku qad ghafara, teman-teman ngapura sapa Allah lahu maring Arabi. Susulen niku wong badui kuwi. Berikan kabar gembira kepadanya bahwa Allah telah mengampuninya. Yo niki kisah niki masyhur niki. Teng tafsir Ibnu Katsir. Warawalan riwayat al-kisah ing kisah mau kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono riwayat As-Sabbagh nggih. Sapa Al-Baihaqi, Imam Al-Baihaqi. Imam Baihaqi pun juga meriwayatkan yang sama seperti yang diriwayatkan Ibnu Katsir. Wa hadza utawi iki kula yakni orang ngersakake bahadaan anak ing sak temene ingsun atau kita iku lastadilu iku ngalap dalil kita biru'ya kelan impen. Ini bukan maksudnya kita itu berdalil dengan mimpi. Bukan itu. Walakin nana tetapi ne kita iku nastadilu. Iku ngalap dalil sapa kita bi adami tiradil imami kelawan ora anane oleh nglawan utawa nentangi Imam Ibnu Katsirin, orang lawan orang nentang alal kisati ing ngatasi kisah mau.
allati saqaha kang wis ngutip utawa wis ngiring maksudnya ngutip sapa utawa nggih sapa Ibnu Katsir ing iki kisah fi ta'arudihi ing dalem nalika ing dalem oleh jelasake Ibnu Katsir li tafsiri tilkal ayati maring napa tafsiri mengkono-kono ayat. Artinya apa? Yang justru kita ambil dalil ini Ibnu Katsir saja tidak menentang kisah ini. Justru kisah ini malah diketengahkan saat beliau menjelaskan ayat tadi. Berarti apa? Berarti coro Ibnu Katsir ini mungkin. Nek ra mungkin beliau malah menentang kisah ini salah. Enggak kok, beliau malah justru beliau gunakan untuk menafsirkan atau untuk diantara menjelaskan ayat tadi malah kisah niki dinggo napa penguat. Wa ma dzakarahu min iqraril utbi lil a'rabi fi fi'lihi wa adamil inkari ali bi talabil istighfar min nabi ba'dan tiqali syarifi sallallahu alaihi wasallam. Wa malan barang, nah ini ngatofe walakinana nastadilu bi adami tiradil Imam Ibnu Katsir. Terus wa ma dzakarahu min kang nutur sapa Ibnu Katsir hu ing ma min iqraril utbi saking oleh nyetujoni nggih menyetujui Syekh Al-Utbi lil A'rabi maring wong Bedui mau fi fi'li dalam penggaweane Al-A'rabi wa adamil ingkari lan ora anane ngingkari ale ngatasé Al-A'rabi ya bitolabil istighfari kelawan oleh njaluk ngapura njaluk di amrih njaluk di ngapurake amrih njalukke ngapura minan nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'dan tika di syarifi ing dalam sakwuse napa pindah utawa sedane nabi ingkang mulya sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi sing dienggo dalil niku atau sing di ya, yang dianggap yang diambil dalil juga adalah ini. Al-Utbi membiarkan orang Badui tadi melakukan itu. Perlu kan dinengke wae. Orang sekelas Al-Utbi, beliau seorang ulama besar membiarkannya, oh berarti ora apa-apa. Ditambah kemudian dia mimpi ketemu Kanjeng Nabi, sampaikan kepadanya bahwa Allah telah mengampuninya. Niki baru satu nggih. Wa qad istadalla lan teman-teman ngalap dalil bitil kal ayati kelawan mengkono-mengkono ayat. Sapa aghlabul fuqahai kaprai para ahli fikih. Justru para ulama fikih itu menggunakan ayat ini dijadikan dalil atas apa? Alastihbabi ziarati qabrin Nabi ing ngatasé sunahe ziarah kuburane Kanjeng Nabi. Ya kan? Ayatnya tadi kan jika mereka berbuat salah mereka mendatangimu. Kamu ini kan pokoke Kanjeng Nabi. Ambo Kanjeng Nabi saya sugeng utawa wis sedo wong mutlak kok. Nah, dari ayat ini justru malah berarti disunahkan sowan Kanjeng Nabi. Kamastahabu kaya anggone padha nyunahake sapa fuqaha qiraataha ing maca ayat ini. Justru para ahli fikih itu mengatakan sunnahnya membaca ayat ini asna ziyarati raudhatihi ing dalam tengah-tengahe menziarahi makame Kanjeng Nabi utawa tamane Kanjeng Nabi as-syarifati kang mulya. Saat mendatangi makame Kanjeng Nabi, ziarah nang makame Kanjeng Nabi disunahkan membaca ayat ini. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajatullaha tawwabar rahima. Fadhahaba mongko budal sapa utawa milih sapa al-Hanafiyatu para ulama mazhab Hanafi nggih ilastihbabi qiraatil ayati maring sunai maca ayat mau ngindak keprihi ana ing sandinge kuburane Kanjeng Nabi as-syarifi kang mulya. Yo niki mazhab Hanafi contone. Mereka mensunahkan napa membaca ayat ini di samping kuburane Kanjeng Nabi. Fafil Fatawa Al-Hindiyati mongko disebut dalam kitab Al-Fatawa Al-Hindiyah.
fatwa-fatwa kang bangsa India, ya Hindia. Fi adabi ziarati qabrin Nabi, ing dalem pira-pira etikane ziarah kuburane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma utawi barang nasu kang utawi nase ma iku ngene. Summa yaqifu nuli ngadeka sapa zair wong sing ziarah nggih, ngindarok sihi ana ing sandinge napa mustakane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kal awali kaya hale ambalan kang pertama. Wa yaqulan ngucapa sapa wong zair, ngucap Allahumma innaka qulta wa qaulukal haq walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka, seterusnya. Niki nenggone kitab Fatawa Al-Hindiyah. Salah satu etikane orang berziarah adalah niku wau, berdiri di samping kepala Kanjeng Nabi kemudian membaca ayat ini. Allahumma innaka qulta wa qul, ya Allah sesungguhnya engkau telah berfirman dan firman-Mu adalah yang benar. Apa firman-Nya? Walau annahum idzalamu. Terus wa min madzhabil malikiyah tilane saking mazhab Malikiyah yaqulu ngendika sapa Ibnul Hajj Al-Abdari. Ngeten ngendikane fal yastabsyir man zarahu, mongko bungao sapa man wong zarahu kang iso ziarah sapa ing Kanjeng Nabi. Ya muga-muga iso do ziarah Kanjeng Nabi kabeh nggih. Man zara qabri wajabat lahu syafaati, nggih. Sapa sing menziarahi kuburanku maka wajib menerima syafaatku. Fal yastabsyir man zarahu, bungao wong sing ziarah ing Kanjeng Nabi. Wayal jak lan becik DP-DPO ilallahi maring Allah Ta'ala. DP-DP bisa syafaati Nabi kelawan syafaate Nabine Allah alaihi salatu wasalam. Sapa sing DP-DP man wong lam yazurhu kang durung ziarah sapa man ing Kanjeng Nabi. Sing durung ya DP-DP ning Gusti Allah nyuwun syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma la tahrimna min syafaati, ya Allah la tahrimna ampun ngaling-ngalingi panjenengan ing kula min syafaati saking syafaate Kanjeng Nabi. Bi hurmati sebab kehormatane Kanjeng Nabi ngindaka ana ing ngarsa panjenengan, amin ya rabbal alamin. Wa man i'taqada khilafa hadza fa huwal mahrum. Sapa wonge meyakini khilafa hadza ing apa sulayane iki, meyakini lawannya apa, meyakini tidak seperti ini. Barang siapa yang tidak meyakini seperti ini, Muhammad ta'ala khilafah hadza fa huwal mahrumu, mongko utaiman iku al mahrumu wong kang kaling-kalingan. Naudzubillah min dzalik. Anda yang tidak meyakini ini, tidak meyakini bahwasanya napa niku sowan Kanjeng Nabi niku bermanfaat, bahwa sowan Kanjeng Nabi niku bisa memberikan syafaat, berarti orang inilah orang yang terhalangi dari syafaat Kanjeng Nabi. Alam yasma apa to urung tahu krungu sapa man qaulallahi ing dawuh Allah Taala, apakah dia belum pernah mendengar firman Allah ini, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajatullaha tawwabar rahima. Faman mongko te sapaning kujahu iku teka sawan ing Kanjeng Nabi, barang siapa mendatangi Kanjeng Nabi wa waqafa bibabi lan ngadeg ana ing pintune Kanjeng Nabi. Wa tawassala bi lan tawasul kelawan Kanjeng Nabi. Bihi kelawan Kanjeng Nabi wajada mongko nemu sapa man Allah ing Allah tawaban ingkang zat kang maha ngapura rahiman tur nampa tobat rahiman tur ingkang welas asih. Barang siapa mendatangi Kanjeng Nabi kemudian berdiri di pintunya Kanjeng Nabi bertawasul, maka dia akan mendapati Allah sebagai zat yang menerima taubatnya dan Allah sebagai zat yang maha pengasih. Li'anna Allah azza wa jal munazzahun an khulfil mi'ad, karena sesungguhnya Allah itu bersih dari napa niku sifat mengingkari janji. Ngan khulfil mi'adi saking nulayani janji. Waqat wa adalan teman-teman wis janjeni sapa Allah Subhanahu wa taala bitaubati kelawan nrimo tobat liman maring wong ja'ahu kang sowan sapa man ing Kanjeng Nabi. Allah sudah menjanjikan siapapun yang sowan Kanjeng Nabi akan diterima taubatnya. Nggih, wa waqafalan napa ngadeg sowan bibabi ana ing pintune Kanjeng Nabi, wa sa'alahu lan nyuwun sapa man ing Kanjeng Nabi, wastaghfara lan napa
Napa niku istighfar sapa man rabbahu njaluk ngapura rabbahu ing pangeran Nabi. Wa sa'alahu wastaghfara rabbahu. Jadi sowan Kanjeng Nabi nyuwun Kanjeng Nabi nyuwun disuwunke ngapura maksudnya nggih. Nah, fahadha mongko utawi iki qabulu taubah iku laya syuku ora ragu-ragu fi dalam hadza wala yartabulan ora mamang sapa illa jahidun kejaba wong sing ngangasi lidine maring agama. Lho niki dengan secara tegas yang meragukan ini tiada lain adalah orang yang mengingkari agama. Mu'anidun tur ingkang wani lillahi maring Allah wali rasulilan maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillahi minal hirman. Naudzu nyuwun reksa kita bila iklan Allah minal hirmani saking kaling-kalingan. Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab napa? Hanafi tadi sudah, mazhab Maliki. Ah saniki mazhab Syafi'i wa qala lan ngendika sapa Imam Syafi'iyati, imame mazhab Syafi'iyah. Siapa itu Al-Imam Nawawi, imam rupane Imam An-Nawawi. Fi bayanihi ing dalem napa nggih penjelasane Imam Nawawi li adabi ziaratin Nabi maring pira-pira etikane ziarah Kanjeng Nabi. Ngendikane Imam Nawawi ngeten. Sumayar ciunuli baliya sapa wong sing ziarah nggih ila mauqifi maring nggon ngadeke si Zair al awali kang pertama. Kibala tawaji Rasulullah ana ing ngadepe atau ngarepe wajahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya tawassalu lan tawasula sapa wong bi kelawan Nabi. Fi yakin nafsin dalam hake awak dhewe ne wong. Wa yastasfi'u lan nyuwun syafaat sapa wong bi kelawan Nabi ila rabbi maring pangerane wong nggih subhanahu wa taala. Lho niki jelas sekali nggih. Dia disuruh menghadap Kanjeng Nabi, bertawasul kepada Kanjeng Nabi, meminta syafaat Kanjeng Nabi. Wa min ahsani ma yaqulu lan iku setengah sangi luwih bagus-baguse barang yaqulu kang ucap sapa Zair ma utawi barang utawi utawa hakahu kang nceritake mas sapa Al-Mawardi Imam Mawardi wal Qadhi Abu Tailan Qadhi Abu Thayyib wa sairu ashabina lan sekerine ashabina para sahabat kita, sahabat Ashabu Syafi'i maksudnya nggih, murid-murid Imam Syafi'i. Nganil Utbi saking napa Imam Syekh Al-Utbi. Lho niki kisah Al-Utbi juga dijadikan penguat teng mriki nggih oleh Imam Nawawi. Mustahsinina hale padha milang-milang bagus kabeh lahu maring ma. Imam Mawardi, Imam Qadhi Abu Thayyib dan para ulama yang lain semuanya menceritakan niki kisah yang dikisahkan oleh siapa tadi Al-Utbi dan mereka menganggap ini bagus. Qol ngendika sapa Al-Utbi kuntu jalisan inda qabri Rasulullah niku wae nggih kisahnya sama. Saya pernah duduk di samping kuburan Rasulullah faja Arabiyun datanglah seorang badui faqala assalamu alayka ya Rasulullah. Sami'tullah yaqul walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfarahumur rasul lawajatullaha tawwabar rahima. La waqad ji'tuka mustaghfiran min dzambi. Saya telah datang kepadamu mustaghfiran hale wong sing njaluk ngapura min dzambi saking dosa kula. Mustasfian tur nyuwun syafaat bika kelan panjenengan ila rabbi maring pangeran kula. Sumadza karon nuli nutur sapa al-fial kisah ing kisah alati aurada ingkang wis nekake ing kisah sapa Ibnu Katsir. Nah, jelas ya ini mazhab Syafi'i. Terakhir wa fi mazhabil Hanabilah ing dalam mazhab Hambali jadi nggih. Yursidu nuduhake sapa Imam Ibnu Qudamah, Imam Ibnu Qudamah itu ibaratnya Imam Nawawi nek dengan mazhab Syafi'i. Nah, kalau mazhab Hambali ada Ibnu Qudamah. Beliau memberikan pengarahan ila tilawati tilkal ayati maring maca ayat mau, ayat walau annahum mau. Wa mukhatabatin Nabi bahkan napa mukhatabai berdialog karo Kanjeng Nabi. Matur ing Kanjeng Nabi biha kelawan ayat mau. Oh. Wa talabil istighfari lan nyuwun dijalukke ngapura minhu saking Kanjeng Nabi. Ya nyuwun Kanjeng Nabi supaya njalukke ngapura. Kanjeng Nabi tulung suwun ke ngapura teng Gusti Allah ngoten lho niki talabul istighfar niku. Fi adabi ziarati qabri ing dalem
pira-pira tata kramane ziarah ing kuburane Kanjeng Nabi asyarifi kang mulya. Haitsu qala ing dalem nalikane ngendika sapa Imam Ibnu Qudamah. Ngendika ma ing pangandikan nasu kang utawi nasema iku ngene. Tsumata nulit nekanono sapa sira al-qabra ing kuburane Kanjeng Nabi. Fatwali mongko ngenggokno sira zahraka ing geger ira tok enggokno atau tok arahno al-kiblat ing kiblat. Jadi malah ngungkuri napa? Kiblat. Gegere iki diarahke ning kiblat. Karena kita ngadepi Kanjeng Nabi. Wa tastaqbilu lan madhepa sira wasatahu ana ing tengah-tengahe kubur Nabi. Kamu menghadap tengah-tengah kuburane Nabi. Wa taqulan ngucap sira assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Matur langsung ning Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ya nabiyallah wa khiratahu min khalqihi wa ibadihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Asyhadu annaka qad ballaghta risalati rabbik wa nasahta li ummatik wa da'awta ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izatil hasanah wa abadtallaha hatta atakal yakin. Fa sallallahu alaika katsira kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma jazi anna nabiyyana afdhala ma jazaita ahadan minan nabiyyina wal mursalin wa ba'thul maqamal mahmud alladhi wa'ata yaghbituhu ingkang yaghbitu maknane kepengin iri atau kepengin hu ing maqam mahmud bihi kelawan Kanjeng Nabi sepal awaluna wal akhirun. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka qulta wa qaulukal haq. Lah niki lho mahale teng mriki. Ya Allah, Engkau telah berfirman dan firman-Mu itu adalah yang benar. Yakni firman apa? Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirlahumur rasul lawajatullaha tawwabar rahima. Jika mereka berbuat dolim atau mendolimi diri mereka sendiri, kemudian mereka mendatangimu wahai Rasul, mereka meminta ampunan kepada Allah dan Rasul pun memintakan ampunan untuk mereka, niscaya mereka mendapati Allah sebagai zat yang penerima taubat dan pengasih. Nah, ayat ini Engkau telah berfirman seperti ini ya Allah. Baqat ataituka lan teman-teman wis sowan kula ing panjenengan. Kula sampun sowan ing panjenengan. Mustaghfiran min dzunubi, hale njaluk ngapura saking dosa-dosa kula. Mustasfian tur nyuwun syafaat bika kelawan panjenengan ila Rabbi maring pangeran kula. Fa as'aluka mongko nyuwun kula ing panjenengan, ya Rabbi tu pangeran kula. Antu jiba ing yen netepaken panjenengan li dhateng kula al maghfirat ing pangapura. Kama ajab taha, kados anggonipun netepaken panjenengan ing maghfirah mauliman kanggone sinten mawon atahu ingkang sowan sinten man ing Kanjeng Nabi fi hayati ing dalem gesange Kanjeng Nabi. Sebagaimana Engkau telah menetapkan ampunan itu bagi siapapun yang sowan Kanjeng Nabi ketika hidup. Nah, maka saat beliau wafat pun, saat beliau sudah dikubur pun, tetapkanlah maghfirah itu kepada yang sowannya kepadanya. Allahumma ij'alhu awwalas syafi'in. Ya Allah, mungkin dadosaken panjenengan ing Kanjeng Nabi awwalas syafi'in ing kawitane ingkang maringi syafaat. Wa anjahas sailin lan luweh sukses-suksese wong kang nyuwun. Wa akramal akhirin wal awwalin lan luweh mulyane wong kang keri-keri lan wong kang awal-awal. Bi rahmatika arhamar rahimin. Bar kuwi sumayat nulin donga sapa zair. Wong sing ziarah nggih liwalidaihi ndongake kanggo wong tuwa lorone zair wal ikhwan maring pira-pira dulure. Walil muslimin kanggo wong Islam kabeh ajmain hale kabeh. Nggih, kitab Mughni. Sumbere Ibnu Qudamah. Ya berarti semua mazhab nggih, baik Hanafi, napa? Maliki, Syafi'i, Hambali semuanya justru malah menggunakan ayat yang dipertanyakan ini tinggi napa nggih. Salah satu etika ziarah Kanjeng Nabi maca ayat kuwi. Nah, kemudian baru meminta. Nah, artinya apa? Meminta ini menurut para fuqaha itu, meminta Kanjeng Nabi yang sudah wafat itu, ini sah secara syariat, dibenarkan secara syariat.
Muga-muga iso do sowan kabeh nggih. Pemurung iso sowan niku ya nyuwun saka kene ya tetep ora apa-apa wong Kanjeng Nabi ya mangke dirampungke lak ana iki. Wasarraha al-Allamah Ar-Ruhaibani minal Hanabilah mentasri utahe wasarraha lan nyeplosake sapa al-Allamatur Ruhaibani minal Hanabilati nyeplosake bistih babi qiraatil ayati kelawan sunai maca ayat mau ngindak kubri ana ing sandinge kuburane Nabi Asyarifi kang mulya asna aziyarati ing dalem tengah-tengah ziarah haitsu qala dalem nalikane utawa sekirane ngendika sapa al-Allamah mau fi irsyadi ing dalem kitab irsyadi al-Allamah utawa fi irsyadi ing dalem oleh nuduhake Allamah Ar-Ruhaibani nuduhake li khairi ma maring luweh bagus-baguse barang yukalu kang den ngendikake apa ma asna ziyarati ing dalam tengah-tengah ziarah ngendika ma ing dawuh pangendika nasu kang utahi nasema iku Allahumma jazi anna nabiyyana afdhala ma jazaita hatan minan nabiyyin wal mursalin wa ba'athu maqama mahmudan alladzi wa'atahu yaghbituhu bihil awwaluna wal akhirun Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma innaka qulta wa qulukal haq walau annahum idzalamu padha monggo walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wa astaghfarallahumur rasul la wajadullaha tawwabar rahima Waqat ataitu kalan teman-teman sowan kula ing panjenengan mustaghfiran hale nyuwun ngapura min dzunubi mustasfian bika hale nyuwun syafaat bika dateng panjenengan ila rabbi maring pangeran kula fa as'aluka mongko nyuwun kula ing panjenengan ya rabbi do pangeran kula antu baliyal maghfirah ing yen to netepaken panjenengan li dateng kula al maghfirah ing pangapura kama ujab tahali liman atau fi hayati padha nggih Allahumma ja'alhu awwala syafin wa anjah sahilin wa akramal awwalin wal akhirin rahmatika arhamar rahimin sumayat uli walidayhi wali ikhwanihi wali muslimin ajmain matalibu ulin nuha la mimma sabako saking penjelasan sabako kang wis kliwat apa ma dari penjelasan yang telah lalu itu semuanya nak lamu ngerti sapa kita ngerti anna jami al madzhabi ing sak temene kabehane pira-pira mazhab iku yastahibuna padha nyunahtake kabeh mereka mensunahkan semua mazhab itu nggih mensunahkan qiraatil kal ayati ing maca mengkono-mengkono ayat ngindar raudhati syarifati ana ing sandinge raudhah asy-syarifati ingkang mulya yakni apa makame Kanjeng Nabi utawa ya ini yang dimaksud yang sekarang disebut dengan apa terkenal dengan raudhah itu yakni apa ma baina mimbari wa baiti raudhatun min riyadil jannah jadi bagian antara mimbarku dan rumahku ini adalah raudhah dari atau taman dari taman-taman surga. Rumahku ki maksudnya makame Kanjeng Nabi karena Nabi niku dimakamkan di rumahnya. Yakni di kamarnya siapa? Sayyidah Aisyah. Ya niku taman nggih. Ya memang teng riku posisine. Wa yaqiduna nah teng riku karpete digawe beda ketika yang lain itu warnanya niku merah-merah atau sing nggon posisi wau antara mimbar sampai makam Nabi niku karpete ijo. Cara mono gambaran bahwa ini taman kan taman hijau lah. Wa taqiduna lan padha nikodake sapa semua mazhab mau annaha ing sak temene ayat iku baqiyatun tetep berlaku. Nggih, masih berlaku ayat itu. Wa huwa utawi iki i'tiqad iku ma barang alaihi kang iku ngatasé ma umatul islami utawi umat Islam salafan hale salaf utawa hale wong ulama salaf biyen wa khalafan lan hale napa keri bu umat Islam biyen saiki ngono kuwi wala ibrata lan ora ana ngreken niku wujud tidak perlu direken liman kedhe wong sadha ingkang recel sami sange umatul Islam dadi nek ana umat Islam sing recel niku ora usah direken nrecel ngandali kal fahmi saking mengkono-mengkono pemahaman wis. Ada satu kisah unik ya. Seorang tokoh itu nggih. Ini dengan bangganya saya berangkat umroh dan saya tidak sampai ke Madinah. Saya hanya di Mekah saja. Ya, jadi tidak menunjukkan tidak tertarik ke Madinah. Maknanya tidak tertarik untuk sowan Kanjeng Nabi. Nggih. Terus orang tokoh niku.
Ya, komentare Gusmus nek ora salah niku. Niku janjane Nabi sing ra pengen ketemu dhek kok. Na'udzubillah min dzalik. Fastighfarun Nabi mengko utawi istighfare Nabi utahe oleh njalukke ngapura Nabi ba'da wafatihi ing dalem sawise wafate Nabi iku layam nauhu ora ngalang-alangi ora nyegah ing istighfar apa aklun akal wala naklun ora riwayat. Baik dalil akli maupun nakli itu tidak ada yang menghalangi istighfarnya Nabi setelah beliau wafat. Endi dalilin Nabi wis ra iso istighfar meneh? Mbok wis wafat, enggak ada. Waqat sohalan teman-teman wis soheh apa anna biasa temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan Kanjeng Nabi niku dalam hadis soheh beliau dawuh ngeten niku kala ngendika sapa Nabi hayati khairun lakum. Nah, masih ingat ya ayat apa hadis niki di awal-awal dulu nggih. Hayati khairun lakum utawi uripku iku khairun iku bagus lakum kanggo sira kabeh. Uripku apik kanggomu. Mergane nek aku isih urip tuh disuna iso gawe perkara anyar sira kabeh, kamu berbuat sesuatu yang baru ketika itu benar atau salah langsung bisa direken, langsung bisa dijawab. Wa yuhdatsu lan dijawabi hukume sapa laku maring sira kabeh. Nah aku isih urip kok. Tapi wa wafati utahe matiku utawa wafatku iku kan ya bagus laku kanggo sira kabeh. Tapi matiku ya tetap apik, aku urip ya apik, mergane ketika aku urip bisa menjawab persoalan-persoalan kalian. Tapi ketika aku mati pun itu tetap bagus. Mergane napa tu'radu den pentokake atau ditampakkan, diperlihatkan. Alaya ing atase ingsun apa amalukum pira-pira ngamali ro kabeh. Amal-amal kalian, perbuatan kalian ditampakkan kepadaku. Nggih. Sehingga gandeng ditampakkan fama mengko te barang roe tukang ningali sapa ingsun. Bayane mah min khairin saking kebagusan. Iku hamitu iku muji sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Kebaikan-kebaikan yang aku lihat maka aku memuji Allah. Alhamdulillah nek ngamalmu ki apik-apik. Jadi jenengan arep berbuat buruk itu kita ingat bahwa amal kita itu dilihat oleh Nabi. Isin lah. Arep-arep syafaat Nabi ning kulino menampakkan keburukan kepada Kanjeng Nabi. Nah wa mara'aitu min syarrin utawi barang ra'aitu kang ningali sapa ingsun ing mamin syarrin bayane saking keburukan iku istighfartu njalukke ngapura sapa ingsun. Lah niki lho mahalus syahidnya teng mriki niki. Istighfartu njalukke ngapura sapa ingsun lakum kanggo sira kabeh. Sabi niku. Berarti kan Nabi secara ceplos ngendika ngeten, nek aku wis mati, weruh ngamalmu Allah tak jalukke ngapura. Padahal niki wafati ya, ketika beliau sudah wafat. Artinya ayat tadi jelas masih berlaku ya. Ya, wallahu taala a'la wa alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka